Ngopi sore. Seger tenan. Besi-besi ku kabeh. Aku mau arep matur, arep ngomong tentang anak. Ya, pancen bener wong tuwa kuwi mesti duwe anak siji, salah siji sing digemateni. Beda karo liyane. Rasa cinta lebih besar daripada yang lain. Kuwi ora kleru. Kuwi ora salah. Wong tuwa duwe favorit anak, entah kuwi anak ragil, anak tengah atau anak barep. Kuwi ora salah. Ning sing kleru yen nganti kasih sayangmu manjake awakmu kepada anakmu itu berlebihan dan itu nyolok moto hingga melukai anak-anakmu yang lain. Kuwi sing kudu hindari. Mergo opo? Mergo sing jenenge bocah, walaupun meneng, kita tidak tahu apa yang ada dalam benaknya, apa yang ada dalam keinginannya. Ngerti nih, mung meri diampet, mangkel diampet, sedih diampet. Dadi awak dewi sebagai wong tua, kuya bener ora popo nek duwe anak kesayangan, tapi tetap kontrol. Ojo berlebihan mergo opo, mergo anak kuwi ora seneng dibeda-bedake apalagi dibanding-bandingke. Iki sing kudu kita mengerti. Ben opo? Ben bocah kuwi tekan tuwa tetep rukun, ora congkrah, ora saling iren. Apalagi sesuk nek berkaitan karo hak waris. Apalagi awak dhewe wis mendekati ajal, awak dhewe ora ono. Ojo ngante anak-anak kuwi menjadi anak-anak sing liar, saling bertengkar, saling rebutan. Mergo kawit cilik wis menyimpan dendam, menyimpan rasa tidak suka, ataupun menyimpan rasa benci. Mergo apa? Mergo awak dhewe kleru anggone perlakuan. Yo, sing penting adil. Nek duwe anak kesayangan ora apa-apa. Ning tetep kontrol, ojo ngantek berlebihan. Ngono ku yo, ngopi dhisik. Enak nan. Hey guys, jangan lupa like, comment and subscribe channel Hendrik Kim Yong.